saben wayaling ser wangi mripati ki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi peputjanku bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwo ngrasake atiku sansaya nelasa. Ketaman asmoro prasasatra bisa lali esok awan bengi tansah beto ati bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwo ngrasake atiku sansaya nelasa. Lali-lali malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan gonku ngedem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ketaman asmoro prasasatra bisa lali esok awan bengi tansah beto ati. Sampai jumpa.